iya. Yo. Sampur diluncati atur pamur tak lakon dan sampur tak luncati atur mumur tak lakon tembak ten calon ten kadung tembak salukman tembak ten calon ten kadung tembak golek maneng oh Son karepno dodo arane hanging son impekno ana wong liya manggon nang ati saiki embo lunga ana nalikane sepisan ketemu kedasar priyakan sambodo wicaksana panglipur ing karya solo bawamu nyoto lambe halusi awicara wirangka sarta
ke lawan wengi siramu tak tiyanti wong bagus tak ipi-ipi saka sara teng mripatmu ora sela sajroning badanku ora luput jroning impianku ana tresna sajroning batinku seprene nggon ku ngenteni janji iku prasedan ing ati aku tresno mring sliramu wong ayu ora eling dina lan waktu ing ati tansah bisa ilang saya suwe saya raka ruan najan tansah anggatan aku sabar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta anti-anti cobi saran semoyo wae aku tresno karo kowe teganing atiku iso gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nanding sliramu ukurane tresno tutu bondo nanging luwih asmara ya untuk Tunas Rimba Prengapus untuk para krunya mempersiapkan dari kita Prengapus monggo Tunas Rimba mempersiapkan
hati-hati mas. Oh, ya tepuk tangan semuanya Bapak Ibu ayo. Minta tepuk tangan untuk BBRS. Iya. Oh, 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 oh. Raja nangka rojake para sarjana ayo padha ngaya dimen lestari wedada ayo kene jangan ekara lagi asin ngirasan kene bayang ura-ura irang isin talakonan oh benang lawe kloso amon jenera kowe aku benang lawe kloso amon jenera kowe aku sapur tak luncati atur bumur tak iya kali kakak orang telung sasi rabar-rabar kali kakak orang telung sasi rabar-rabar Regori kabe suling nganti lali-lali masa keli Regori kabe suling nganti lali-lali masa keli Prengampel ono wewe niti patepel ono kawin Prengampel ono wewe niti patepel Oh! Aiya Jangan baris patak baris alun-alun man oh Sada cincin kacamata rati duwe dadi ngopo Sada cincin kacamata rati duwe dadi opo Teklek kayu nongkon timbang golek aluwung mono Ireng dengan jagung kadung tenang tawani kamu yo sarjana ayo padha ngaya dimen lestari widodо beli ngolon apa sedyane kalakon timun sigarane ayo bangun negarane sikila bodolane robojo apa treyoke
Cukup rapi sekali telu Cukup rapi meleo aku Jalati hampir ke mae Serarang hampir ke Tekot-tok netek lesan Dasin gedal netek Bayame lamu-lamu ayame tantram rahayu Bayame kuning-kuning ayame lagi suman Disampir ke mae Serarang hampir ke yo ya Rintar nih sosoro pintar mengharapkan iya telo rujakane gawe kelo sajaan telo rujakane gawe kelo sajaan oh iya Datuk di partai perawan enam Sang anak lutong anak ulan Adon seneng rai tong etong nurung mati sati mantun Ruca-ruca nokto ruca itoro sancono Ojo ngoyokin dan lestari wicoco Jamu godong kuning kesuwe ora ketemu pisan tasa keling suwe ora jamu godong manir Besuwe ora ketemu pisan tasa pikir we ora jamu godong kecukup Besuwe ora ketemu pisan tengah bingung ya tarik kawung diwiru-wiru ramin nembung rai sotur tarik kawung diwiru-wiru ramin nembung rai sotur ya iya awas Klopo kadung janji wis teko kemangi bumbune klopo kadung janji wis teko kawak disanteni kadung eto dadi mangan oh siu sagelas hey yo
la. Oh. Iya. Gunas ganes picarane kadung luwes pejegate wicarane kadung luwes jogetane piting klopo jalaran saka kulino piting klopo jalaran saka kulino